neno. Ya. Srihuning mustika topan putra kanjeng sira Bagong, Mas Bagong, rada nyingkira aku ndelok streaming iki sampean ngelek-elek ini ngono, rada pinggir sithik. Minggir lek. Ngelek-ngeleki pemandangan. Wong gur ngadeg kok ora beneran. HP ku dadi ngeblur iki lho. Neno. Mau-maune ya piye? Tak prageng bajana bebela wiratmaya Mung sak bawa sing dadi sawer ya ora elok. Ora elok. Sing apa to gong wirawirine ngono iki? Piye to aku lha kudu nang ngendi ngono lho. Ora ngono lho wong dalang mbok ya sesuk nyetreming, wong dalang kok nyetreming. Lah aku ngawasi kowe kok. Apa aku maling diawasi iki? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bagong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mak Cange. Amit-amit tabik-tabik nuwun sewu ora kok jeneng nyingkur ya Mas Bagong. Nggih. Mas kowe kelingan ora? Sampeyan suarane karo aku. Nggih, kelingan. Enten perubahan, Mas. Perubahane apa? Kok kipas angine ra enek ya? Pokok wit biyen sing digoleki kipas angin nek Diben enek cagak madhep rono kok iki ora enek. Ah ngono ki gawa dhewe. Nggih. Ngono lho, dadi pelawake ya ragat ngono. Nggih, ragat. Gawa dhewe dikeki sirah ngono disunggi ya. Neng niki wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mundak tahun, mundak maju pembangunane, mundak tahun saya guyub masyarakat. Nggih. Piye? Napa malih wau sowan kula jujuk daleme Pak Narjo, Pak Lurah. Nggih. Alhamdulillah. Apa? Suguhane jek utuh. Rica-rica ayam ora kepangan nganti kira-kira ning baskom. Iya. Aku nek ning kene iki anu kok Mas. Wis apal kok. Aku anggere tekan kene Mas Nur Hadi iki mesti nyawiske werna-werna kae. Nggih, komplit. Ana sambel goreng, ana opor, ana rica-rica. Leres. Matur nuwun kagem ibu-ibu sing wis kepareng masak nggo para kadang pengrawit. Nggo tombo kesel ya diaturi lagu. Nggih. Aku mau diparingi udang goreng. Waduh jan. Lah mongko aku nek arep nyanyi iki mesti mangan kuwi ora pati akeh kaya adate ya ta. Niki ora kalah akal. Kula niku nek syarat niku mengke kudu tak beto mantuk aku ya ngono tak gawa tenan. Wah. Beda kalih kula. Piye? Kula bandeng segar. Wah, iya. Kene iki bangsa nggone iwak laut. Nggih. Ning ya gandeng kalah karo anu para kanca yoga. Terus kula karo umanan ndas tok. Ora apa-apa, aku sok ben bakale sampeyan dadi kepala. Nggih, amin. Kepala keluarga, iya. Nggih, kepala keluarga. Ora somben iki wis dadi kepala keluarga. Heeh. Iki lho sing mirsani guyupe kaya ngene. Lah, nggih, ora maido wong Growong Lor. Rasan-rasan insyaallah engko taun ngarep ning Growong Kidul. Growong Kidul, nggih. Ora kleru bulane April tanggale 18. 18 April. Ya ora apa-apa jembarke Serawung, jembarke nyatane wong iki nek sugih Serawung ya manani leres buka dalaning rezeki. Nggih, tambah sedulur kathah Mak Cange. Ya sampeyan ndongake apa karo warga kene? Wong wis ditimbali warga Growong Lor. Nggih. Sak sampunipun ngawontenaken tasakuran sedekah bumi, mugi tinebena panggoda pangrencana cinaketna nugraha ingkang agung. Amin. Warga masyarakat pinaringan sehat, panjang umur, rezeki melimpah banyu mili. Amin. Wong nggih umum sing mirsani nganti kaya ngene. Lah nggih to. Aku nek nyak piye ngapa? Ngeten iki Pak Lurah, Pak Narjo. Mbok ampun setahun pisan, Pak. 6 sasi pisan ngoten lho salah.
Ayo malah kekerepen malah juara. Ya jan sing mirsani lho kupeng kaya saestu. Alhamdulillah. Nggih. Mau sore diparingi gremes sedhela saiki Nggih. diparingi tingkas. Nggih. Nggih ta. Nggih. Ora apa-apa. Sing jenenge udan ku ora iso dijaluk, ora iso Leres. ditulak. nggih menawa nggih. Wong sing kekurangan banyu wis sok kala mangsa ya nganti golek-golek. Banyu kuwi penguripan ngendi ana banyu ning kono ana penguripan. Ah, leres. Ana sing ngarani jawah. Jawah kuwi bejane awoh. Bejane awoh. Sawise diparingi udan, pinaringan kabegjan ya ta kesarasan kawibawan lan kebagas kewarasan warga Growong Lor kene. Ngunduh rezeki sing akeh. Lah ya mesti no. Mas Bagong, Ndut, niki wonten awala. nggih. Gandeng iki ujupe lelekan ya karo tetembangan Nggih. disambi. Nggih, nggih. Menika nyuwun Nyidam Sari. Ingkang bawa Mas Bagong. Nggih. Saking Bu Sri Padmi ingkang ringgitan kala mben. Oh nggih. Kala mben gelar mriki kula ndereki Bapak. Ngapunten Bu Sri Padmi kala ben kula mboten saged sowan. Lah ngapa? Ora dikon kok. Iya. Ha saiki malah isi Padmi. ijol kaya. Nggih. Nggih, dibawani sing bawa Mas Bagong. Aku tak nyuwun tulung mengko langgami Nyidam Sari ya. Anu Mbak. Sik iki sapa sih ya tak urutke. Wah, ketok kabeh nek ngene iki. Nek ngene iki raine ketok kabeh ya ta. Jan wis kaya Heeh, ngene iki wis karek nambah Yuli wis kaya bis. Anu sik anu Ayo, yuk kene yuk ngancanono Mas Bagong ngene. Ah ning malah penak ngene iki, Kak. nggih, pripun penake Mas? Ibu-ibu nek madhep rene iki penak wong mangan Nggih. ora ketok, ya ta? Nggih. Beda nek madhep penonton ya tak ngenteni lampu mati. Nggih. Wah, Ah nek luwe ya ora. Luwe kok. Nggih. Jan. Ya kene yuk, kene yuk, kene yuk. Nah, kono nyedaki Mas Bagong. Mbok sekali-kali nek ngebis nggone abdi kae mbok dandan ngono iki kabeh. Ya ora enak kira wong pekok dandan, Pak bisa dandan ya. Mriki dibawani. Kaya ngapa suarane Mas Bagong pancen wis diarep-arep karo piyai kene ya. Monggo menika Bu Sri Padmi kula aturaken swantenipun Mas Bagong. Ayo dibawani. Duh wong ayu, Duh wong ayu. Pepujaning ati. Menika kula kentunaken dhateng Mas Cip saking Dresi Rembang. Kala wau ingkang sampun kepareng WA kula mboten saged tindak mriki awit wayahipun sami nglumpuk kabeh. Nggih, Macip. Nggih. Ayo tutuke. Kaya ngene wong nandang asmara. Iki tak kirimke Mas Bagong. Nggih, Dinggo relawan Lajinah laku nyawiji bakale genah. Amin. ketuane Mas Nur itu ini. Nggih, betul ketuane Mas Nur Hadi. Nur Hadi. Yo. Apa tang awakku dhewe Jelembung, mbok kuwi dikapake ngono wong enek Kyai Putri kok mung diumbar ae. cek bocah ki Ya ora apa-apa no, bocah nek malah sampean iso ngajari. ya aja dadi yatim ya nduk najang neng omah Pakmu Bagong iki tak gandrung karo Bagong. Nggih, Mbah. Mbah lambemu ngono Mas kok Mbah. Lah pripun? Apa aku wis tuwek ngono apa ya? Kok Mbah? Ya Mas. Alah. Do dewa Jawa takut welas sono mring mami. Aku nek sowan ning Growonge wis titen kok, Mas. Nggih, Mesti nggo lenggan buri pengrawit ki mesti ana papan mirunggan. nggih, Nggih ta? nggih. Ah, nek daerah kene mesti ngono kuwi. Nggih. Ayo. Wis, kowe iki ngopo kok tak gandrung kok ketok kaya risi ngono. Gila. Gila wong enenge iki kok.
nek wedi sik duwe rada eneng wibawane. Ini nek gila aku wis kebangetan uripe sing lanang. Mula rasa disawan sekirane matuk langsung diolu ya. Iya. Besok kapan katekan jejen lan wong ayu nano upamanira nakoda tanpa prau sasat sarah den jolotri kidam sari as Yo, langgame yuk diaturke. Monggo. Ya, Nduk. Lanjut. Bablas tembang kangen Mas Bagong Arayu medhuk rono ning arepan. Dikancani Dini, ayo Din. Ompake ping pindho, ayo.
Selipat tembang kangen moga bisa jadi tombol tombol kangen ekor bali rene sik. Nggih. 2 ekor kaya kewan ae. Piye Mas Bagong? Lah tenan to aku wis batin. Nggih. Wah, kowe nyoi ning kono ngopo? Kowe aku delok streaming. Waduh jane. Gak aku streaming. Yo alah. Nggih. Jane aku ora iso noleh ya wis. Nuwun pangapunten Mbak Cange. Piye? Punika ugi wonten nawala. Apa, ingkang Mas? Kula tampi. Nggih, ya diwaos sik engko diurutke. Nggih, Arta Kencana Bapak Sugiarto. Nggih. Kendil leres, Pak. Pak Giarto Kendil. Kendil, nggih. Nggih. Minta lagu Janjimu. Janjimu. Ninggal katresnan. Janjimu piye? Mbak Hani Kusuma, makasih. Nggih, heeh. Nggih, engko diaturke mboko siji ya. Nggih. Iki gandeng bintang tamune wis lenggah, adhiku wedok Mbak Lintang Kairo. Karo sijine Mbak Semani. Mbak Hani ning sijine rung ketok. Mbak Lintang mandhap sik, Mbak Lintang mandhap sik. Ana, mawa jebul kae sing tak sawise ngaturake lagu jebul kae, mari kangen, heeh. Mbak. Sugeng dalu Mas Dalang. Selamat malam Mbak Lintang Kairo. Nah, sehat toh Mbak? Alhamdulillah sehat Om Bayu. Paringi laris, Nggih. paringi lancar rezekine. Sehat rada grok-grok ngoten niku. Ora apa-apa, jenenge piyai iki nek diarepi wong akeh ya kudu dijaga kesehatane. Nggih, pangapunten saderenge nggih Om niki rada telas wantene lho. Ora apa-apa, rasa dipaksa. Ora apa-apa swara. Yai Putri rasa nyuwara, ngeses tok wis apik Mas aku ayo. Kok Nggih. ngeses. Nduk Lintang. Nggih, Dalang. Aku tak nyuwun pirsa saiki panjenengan ki pendidikane wis ngancik kelas pira apa wis kuliah? Ah nggih, sakmenika kula kelas tunggal SMA Om Bayu. Weh, kelas 1 SMA. Nggih. SMA ngendi Cahayu? SMA Negeri 1 Puncu. Puncu. Oh nggih. Kediri. Kudu disebut mergo itu menjadi kebanggaan sekolahan Leres panjenengan. sangat. Nggih, Cedhak SMA Kuncung. Puncu kok uncung. Puncu pripun to? Halo, perkenalan dulu Pak De. Ayo perkenalan sik. Nembe sepindah kepanggih panjenengan. Nggih. Masya Allah. Pripun pawartosipun panjenengan Pak De Tae Bagong? sehat, Duk. Alhamdulillah. Ora usah wedi Nduk Lintang. Kuwi ya wong dudu genjik. Jane mau ki Ora. rada ajrih Sik, lho Om lho. Bayu. Kok semene kok diarani wong dudu genjik. Lah lek Pomo kok genjik wong iki ya apa? luput wong aku wis babi. Iya. Nggih. Nggih, alhamdulillah saged rawuh dhateng desa. Saged sowan wonten Sowan mriki. wonten Growong Lor. Growong Lor. Lor. Alhamdulillah masyarakatnya banyak sekali nggih. Yo. Nggih, ayo disapa sik Nduk Cahayu. Nggih, Kok Pak saderenge- Lurah, Pak Narjo, Oh, Pak nggih. Kades. Ngaturaken sugeng dalu kagem Pak Lurah, Bapak Kades, daya bapak-bapak perangkat desa, Nggih. lan sesepuh pini sepuh desa pundi? Growong Lor. Growong Lor, Lor, nggih. nggih. Ya Allah lalian. Pancen aku, bengi iki komplit kok, Nduk. Nggih, Saka komplit pejabat ya sangat. keparang rawuh. Wah, nggih. Copet ya ono kok bengi. Kompak. Ora eneng. Sakwise sampeyan dandan Bagong saiki wis ora ning copet kene. Ya mulo ki kan karya anak buahku ngono. Nggih, iki ana nawala Mbak Lintang. Nggih. Niki ana sing ngersake podang kuning. Udah kuning. Nggih ta, ana sing ngersake Sri Huning. Sri Huning sik nggih. Sri Nggih. Huning sik, Sri Huning dibawani. Dibawani. Nggih. Niki ya Mas Nur Hadi ya WA ning aku, sik tak waca. Tak macane. Tak wacane kok tak macane. Ora sing nganggo kuwi kaduan karo ngelung ra iso aku. Wah, arep sepele iki kudu delok-delok gone sik. Nyuwun ayang-ayang gerajakan Banyuwangi kalih Pujaningsih. Waduh. Ya, engko diaturke. Yo, diaturke sik. Iki Sri Huning dibawani. Monggo ingkang bawa aku nyuwun tulung adik wedok Mbak Lintang Kairo. Nggih.
Apa diwakili ya, diwakili sik. Diwakili gandeng swantene rada gerak ya. Nek kuat ya monggo, nek ora kuat diwakili piye Cahyu? Diwakili bawane. Ono apa duet kalih Mas Bagong? Ya maine man kowe, Nduk. Lah pripun? Lah kuwi Saya wong enenge widodari kok dipangan celeng ya mak bangketen ta. stok iki kok. Apa Mas Om Bayu? Anu sik karo Dita, kono Dit, kancane ana Dit. Kalih Mbak Dita. Nggih, Mbak Lintang Kairo karo Lintang Alian. Ayo. Ngapunten saderenge nggih. Om Nggih. Bayu, Bapak Ibu Nggih. sedanten, mengke langgame saged insyaallah. Oh, nggih ora apa-apa dibantu. Pun pokoke Ya wis. teman-teman kita itu tanggap, oh piye to? Nah, kancane ku endi sing kudu napa bantuan? Nah, nek golek bantuan Ora pernapasan aja wong liya. Nggih. Wayang wayah limbuhan metu durpres. Lah iya. Derprese Nek makanan. bantuan pernapasan pandu. Ayo. Walah. Pandu ki bengi ki gur Yo, dibawani sik. Yo yo yo. Nadian wujud temong paksi. Mas Bagong, Nun. pun dadi budayane piyai mriki nduk Nggih. nang Kairo. Dados Nggih. kene niku ana punden sing ngajari awake dhewe aja nganti nyingkur. Ah nggih. Mila kagem waranggana mligi panggunge ten ngarepan. Pamrih ora kecedhakan kalih punden sinten wingking kelir menika. Oh, nggih nggih nggih. Nggih. Ayo dibacutke. Dita, ayo Dit. Nonano. Sik Sri Huning lho. Ora podang kuning, Sri Huning. Lah niki wau anu iki Mas, mulaine nggih podang Oh iya, sik baleni kok ngarep. Ah Ya, Iki iki pancen Sri Uning lagi ngoyak podang kuning ya. Lagi Putri remeng pedang kuning. Kang Sulistyeng Warni. Ya. Putri Kang Sulistyeng Warni. Nonano. Ya. Sri Huning Mustika Tuban Putra Kanjeng Sira Bagong. Mas Bagong rada nyingkir aku ndelok streaming iki sampean ngelek-elek ini ngono, rada pinggir sithik. minggir lek. Ngelek-ngeleki pemandangan. Wong gur ngadeg kok ora beneran. HP ku dadi ngeblur iki lho. Nonano. Ya. Mau-maune ya piye? Tak prageng bajana Matur suwun, Bebela Wiratmaya Mung sak bawa sing dadi sawer ya ora elok. Ora elok. Sing apa to gong wirawirine ngono iki? Nggih, matur Piye suwun, to aku Mas lha aku Nggih, kudu nang ngendi ngono lho. Ora ngono lho wong dalang mbok ya sesuk nyetreming, wong dalang kok nyetreming. Lah aku ngawasi kowe kok. Apa aku maling diawasi iki? Ya. Apa kok ora beneran? Tan urung Sri Uning Mas, Bapak Ibu sing badhe nyawer Mas Bagong ampun luwih saking 5.000 nggih. Pun Mas, nyutingmu kok kene, Mas. Kowe iki nyuting iki malah ngetutke aku terus. Dadi nang kene Aja wirawiri ya to, Lek. kono pindah rono. Maskotnya panjenengan to. Kae lho. Pak Bagong. Walah. Wis nang kene nyutinge pindah rono. Aku salah meneh. Kowe nang kono wae nang aku nang kene. Kok dimarahi iki pripun to? Manggon iki ya Mangga. ngopo sel-selan nang kene iki. Dadi mustikane
Nek nyawer Bagong aja luwih saka 5.000. Nah, leres niku. Nah, Yo. Yo, dibukani. Yo Mbak Dita. Yo. Srihune mesti katuban labut tresno tuwin saben Oh oh marang Raden Wiratmaya Yo Mbak Lintang. Walang keke, walange kadus. Wangsa pati Mandi ature Mbak Cangik. Ngapa ta? Kancane nyeket aku 20. Sawerane. Wir kokean 20 kuwi. Oh, Ya enek sing 5.000 kancane rezeki kudu nyatus. disyukuri le rezeki kan dah disyukuri Iya, loh, tak Pak De. syukuri. Leres ya Mbak Dita. Lah iya benar no. sekali lho. Nah, terus Pak Isin lungguh kok. Mboten ora Mak 20 mboten apa-apa monggo. Niku kokean Pak, 20 niku diengge sesasi. Kancane 50 kula 20 mboten apa santet. Yo, lanjut. Katresnan mring wirat maya tinanti ning rara swigune senadyan bongkar Yo, irama seger. Pas vokal digarap ngerangin. Iya.
Matur nuwun Pak, ra apa-apa 20 ra apa-apa. Kancane 50 20 betul. Kon diparingi 50 lho Pak De niku Pak De. Wis diparingi wis alhamdulillah. Nggih, nggih. Yo. Newi Jaya Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Mbak Dita balik rene, Mbak Lintang Kairo nek ana lenggan ning kono sik lenggah. Aja ado-ado soalé gentenan. Aku tak nyuwun tulung Mbak Hani karo Mbak Suci ingin maju rono, ayo monggo. Monggo. Mbak ya mesem rangut pedae apa? Mbak ya guyu. Susah pedae apa? Tetep poe janji. Nadyan aku kok tansih lain janji mesem Terima kasih, matur nuwun. Mas Bagong. Nun, Penyuwunane Pak Diarto kendel apa? wonten janjimu Terus? ugi ninggal katresnan, Mak. Oh ya, ninggal katresnan. Saking Yo, Pak ninggal katresnan Sugiarto sik Kendil. diwalik. Ayo. Nggih. Niki ngaturke salam riyin nggih Mas Dalan. Monggo, monggo Nggih. Mbak Hani. Selamat malam kagem para pamriksa sedaya, diaturke salam-salam sik. Nggih, katur wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Rahayu. Mugi-mugi sing jawab salam diparingi rezeki kang lancar. Amin. Diparingi sehat. Amin. Diparingi duit sing akeh. Amin. Utange ndang lunas. Amin. Mengke ge utang malih, Bu. Ah, iya. Heeh, biasa. Utang ya kena waton diukur karo kekuatane nggih. Nggih. Nggo semangat urip, Mas. Nggih, Mbak Hani sowan ten mriki wis ping pira tak takon. Tasik sepindah niki kalih panjenengan. Sepisan, muga-muga iso manjing dadi sedulur, kerep Amin. sowan rene. Amin amin. Mbak Hani midalem saka ngendi? Kula saking tlatah Tulungagungan. Tulungagung. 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 Kita ya anggota SGI. Ya, iya. Napa niku? Mbah, aku wis ora SBI apa sedulur Bayu Iblis, Pak? ora Nggih, niki SGI. wau napa SGI? Ayo grupe Sekar Gadung ya. Oh nggih. Nggih. Niki wau Pripun Mbak Hani? Kula ndredeg lho. Tibake jam 10 wis limbukan sampai aku arep pipise tak empet. Masa pipis dipet? Tenan. Tokno. Loh, aku mang ndek daleme Mas Tio kalian Ibu Ida dan Mbah Nono. Nggih. Tenan Mas ning kono ki sembarang wis Alah, cuma wis. ya Enek nek- gedang, dawa-dawa gede-gede, enek jeruk, enek apa jenenge sing dawa-dawa digulung niku napa, Pak? Umbel. Tumbek. Wah, lah ayo bodhek Apa Mbak? Tumbek. Tumbek. Heh? Yo, tumbek. Dumblek. Salih. Tumbek. Salihu Tumbek. dadi ya niki Salihu. Apa? Tumbek. Sing bener iki dublek. Tumbek. Mbak. Tumbek. Dumbek. Nggih. Ah, dumbek. Nggih. Rasane kenyil-kenyil ngono. Isa kenter-kenter ya. Ya anu, Mbak Hani, ya Dalem. kudu menyesuaikan nek ning kono ki adate lak limbukan jam 11 tekan setengah 3 kuwi to. Nggih. Nek nang kene ora usum. Nggih. Ya. Lah nggih, sampai kulu-kulu ngoten. Iya. Heeh, nganti dadane ayu nganti ilang, heeh. Nek aku ora usum ayo. Nah, niku mboten ilang wong nyatet dilangi. Ha iya. Sanggul wae glundung kok ning ngetan iki. Iya.
Kudune Bagong iki metune iki setengah 4. Ah, ngono kuwi. Nek jam 10 iki kerisiken kowe, Gong. Pripun? Bareng iki peniti ngukuti gamelan kowe metu kudune lagi. Saya ya timbange nang kono kroyok jingklok. Yo, kuwi mau lagune apa? Ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Dibawani sik, dibawani sik. Monggo nyuwun ringane Mas Sigit. Ning noni. Ayo. Aku nyuwun dibawani apa monggo, disilihke bawana apa monggo. Kangenku tanpa upama ya kena. Ayo Mbak Hani. Napa bawane? Ayo. Jare mau ngampet nguyu, ngedene aja banter-banter kok trit ngono. Bawa trit ngono. Ayo, bawane napa, Derek? Kangenku tanpa upama mong sliramu kang dadi talenging ati. Hop, ayo Bagong nutuke karo Gandrung Mbak Hani. Ayo. Itu laras dhewe. Ayo. Wes lawas gonku nunggu. Wah, apik le nyolong lapas. Apa to iki? Iki golek panggenan Ora sopan. Ora sopan piye? Ono pelang sing ayu, digandrung lah aku dikeki bokong. Loh, aja ndak siapa yang ngono to, gandrung Mas. kan ya ana Ya nyawang, wis ngerti aku gedhi kok ora dikeki nggon. padha gedine kok. Iya. Ayo gelut tambah sithik ayo. Ayo, Gong. Tenan ae aku. Amung tansah leledo. Mbok digandrung piye kok sing lanang kok pasif men to kuwi dadi wong lanang iki. Diajeng Nggih, Kang. tak pangku ya. Nggih. Go awake dhewe. Jane iki memang kok parung ngerampok. Krapok piye ngono kok. Iki ngono gak iso ya Dik mangku. Soale wis diabet. Wis dia. Ya apa hubungane mangku kok diabet? Ya sikilmu kejulinu. Wis ngene wae wis. Anu asam urate kumat to, Mas. Ora aku nek jejer kowe mari kok. Alah tak omong nek mbok lek ning omah Alah, kok alah, bawa alah. leseng meneh. Wong ora tubak cucukan ngono lho. Jelas. Live streaming lho niki. Aku iki gandrung kowe iki jane ya rada piye ngono. Lha napa? Sebagian kok aku nyawang kok gedhe nggonku. Trana nek pramani ya ngene iki cuk jane nek wis nggih to Pak, ngoten to Pak. Oh iya. Bagong iki suntikan kuwi. Ayo. Anu. Ayo, Gong. Ngeling ana rikala dinaka pungkur sliramu nate sawangan kae diajeng Apa Mas? ana munyuk loro dulang-dulangan. Ya kaya persis rupamu lho Mas kayak Walah, siji. alah. Syukur. Wong lanang dirupak-rupake gelas ora kajet Terus kok terus pasuryanmu. Tapi ngono Mas, tulung agungan iku rupamu. Heeh, rupamu. Bagong ora dirupa kok. Ya pancen rupaku kaya ngene kok. Aku arani rai munyuk ora apa-apa. Aku yang duwe kanca nang kene. Sinten? Piye Rok, kabare Rok? Kok padange Karo buruk. ki ono. Kowe ya bapake Bruk. Lah iya. Ayo. Sliramu nate ngendika Anonen tresna lahir terusing batin. Yo buka celuk digarap langgam sik Mas Anggit. Monggo. Monggo Mbak Hani, ayo panjenengan sing disiki. Monggo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu resmi
Gadung Indonesia. Monggo Mbak. Ya. Nangis sajroning atiku nalika Rasun ring nolak menyi Moga-moga Sakapan anggonmu bali Isa kumpul kaya Warogo sampun. Memane, yo Mas Anggit. Ayo bayang-bayang. Monggo Mbak Lurah. Mas Pak Kedil, apa Pak Kedil? Mbak Hani, yo. Senadyan
kasih. Pak Bayu. Dawuh. Menika Dawuh Mbak saking Kakung Pak Lurah. Heeh. Nuwun dungan ibu-ibu PKK kapune jumeneng ngaten. Oke, oke. Monggo ibu-ibu PKK sampun Monggo. seragam ngono wae. Ibu-ibu PKK, monggo jumeneng. Lah lagone pun Rama. Lagune napa? Napa, Mbak? Gugur Gugur Gunung. Gunung. Oh, nggih. Ayo. Gugur Gunung. Monggo Ibu. Diaturke. Monggo. Ayo, Monggo monggo ibu-ibu PKK. Gugur kok gundul. Ayo. Dalam? Oh, nyuwun ayang-ayang. Oh, nggih. Oh, ayang-ayang. Ayo, sik. Kanca-kanca siap ruwi. Ayang-ayang. Pandu laras wis. Oh, ya wis. Monggo, ayang-ayang. Ayo Mbak Hani karo Mbak Lintang Kairo. Ayo. Kene, Mbak Suci ben lenggah kene. Ayo, ayang-ayang. Ayang-ayang. Piye, Gong? Ayang-ayang nggih. Nggih. Saking ibu-ibu Kata-kata siap. PKK. Monggo ibu-ibu katuran. Bu, monggo Bu, jumeneng Bu. Jumeneng. Ah, Joget, jan. joget bareng-bareng nggih, teng mriki lho, teng Monggo ajeng. ibu-ibu Monggo PKK. ibu-ibu PKK yang cantik-cantik, Masya Allah. Pun seragam kok, Mbak. Nggih, Monggo. pun Ya. seragam Ayang-ayang. Mengke kula geret nggih, Bu. Kok digeret kok? Tak modal adun. Kok kasar men lho? Ora Geretmu parah. molor ngawur. Ora pareng. Monggo, monggo pundi ibu-ibu. Monggo, Bu. Monggo ibu-ibu. Ah, nunggu musiknya dulu. Oh, nunggu musik. nunggu Oke. musik. Nggih, Musik, Derek musik. banget. Iya. Kayak kaya ning room. Pemanasan. Ayo. Yo, diaturke yo. Ayang-ayang. Ayo kaya ngopo lagune? Monggo, yo Mas Nanda. Padang rasane ati kang nandang seni telian anyawang aku kowe lapo katresnan kang manis wong kadku tak jalo ojo silih katresnan pancene tresno kuwi ake pacoban. Ada Bahani Kusuma. Kita Kairo. Monggo ibu-ibu bisa maju ibu. Joget di sini bu, monggo. Oh, ayo dijemput, ayo dijemput. Ayo, ayo. Ayo. Monggo ibu, joget monggo ibu. Kang Mas Koi sing sayang lalila aku udah kelangan. Monggo nyanyi bu. Ora gelem kan? Datang kendang sakit Karewangi kapateni lairin suci kasih
menika disuwun kali ibu-ibu PKK. Si matur suwun. Ingkang nyuwun Ibu Inggi, Bu Suwarni. Gok. Dun. Iki ana sawerane nyomang tampa saweran saking Bu Inggi. Bu Inggi. Ya, rasa gelo. Mau saweranmu jatamu 20 to. Liyane 50 20 nyo iki nek sawerannya ditampa kene. Ora kaya-kaya wis mas-mase sakmu pinter. Pinter piye? Ijo 2000-an tenan. Nek sing 2000 Iya. ya ora apa-apa disyukur. Lah Disyukuri iya. Mas. Pira-pira ya kudu ditampa sing Nggih. ikhlas. Amit. Ya iki sawerane tampa dhewe. Aku ra wani. Nggih. Gak aku ndak dikira anu bathi. Oke. Tampa saweran saking ibu-ibu PKK kuwi Wow, Mas Bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah Nggih. matur sembah nuwun ibu-ibu PKK. Nggih Ya. mugi-mugi sehat selalu nggih Ibu, panjang Amin. umur. Amin. Lancar Amin. rezekinipun nggih. Amin, tambah subur-subur. Nah, apa nih? Wah, Apa nih? Awake iki lho kan lek lemu seger subur ngono. Berarti iki tandane bahagia. Ngono. iki 2000 sawerane 2000 punjul sithik. Oh, kena nggih anu ning toilet. Tolak angin kok toilet ngawur. Oh, wis diparingi tolak angin kuwi sawerane. Matur nuwun tolak angine. Yo, mumpung Mbak Hani karo Mbak Lintang sik jumeneng pisan kas iki ana sing ngersake podang kuning. Podang kuning. Yo, Nggih diaturke wonten sik. nawala wau sugih tanpa bondo lakune sing kepiye ya, Mas? Lah kok ge digoleki sik. Nggih, sugih tanpa bondo. Kok pater songo nek wis ketemu ditokke. Oke. Nek sik do melek. Ayo, Nggih, niki ngagem bawa napa? dibawani Mbak Hani, Mbak Lintang Nggih. dibantu niku suarane rak rada Iki serak. kakean tanggapan iki Dek Lintang iki. Alhamdulillah. Dopingmu apa? Hah? Dopingmu apa? Doping piye? Doping ki anu, vitamin atau apa gitu ndak? Heeh, pakai. Duit. Oh iya. Kuwi vitamin sing paling mandi kuwi. Sing pink-pink kuwi pokoknya. Tak kira ki Pink, dopinge Kan cewek pink ya toh. Monggo. Yo dibawani, monggo. Nadian wujud. Nadian wujud timong peksi Noneno. Halus manis toramraati. Mas Bagong. Podang kuning mereka dipun pundhut Pak Waji, Pak Dedi, Mbah Toyo, Pak Riyadi, Pak Rasid, Pak Markom, Pak Tompo, Pak Rukani, Pak Sudir. Wah, Pak Sudir tekan kene. Ayo Pak Kok Santoso. apal men jenengan apa pun tepang sedaya? Ah nggih. Niku- nawala kae lumat WA. Oh. Niki sedaya niku Mas, penggemar wayang saking Rembang. Nek kula mayang daerah sak cedhake Pati Rembang niku mesti nenggani kiai-kiai niki. Nambah pas Kau ki seduluran. Pak Kades, Pak Narjo ngersakaken gugur gunung, Mak. Oh nggih, niki Pak Jayadi RT 5 RW 1 ngersake podang kuning. Nggih, monggo yo. Golek isi podang jenar. Oke Pak Haji, Pak Haji, anu ngersakne Pak sinten? Pak Kasino. Pak Kasino ngersake pepeling. Oh Pak nggih. Kajiso. Oh Pak Kajiso. Bapak Kajiso. Siap. Ayo. Pak Kasino lah Indro. Ini kok Pak Kaji lah bisitnya. Kok ngelih-ngelih piye to? Anu. Ibu. Iba bunga henga tiku
Monggo yo diaturke buka celuk, engko kendhangane Gangga Mina Mas Anggit entek podang kuning bablaske irama seger ning pepiling. Monggo, ayo. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Uyuran aku golek isih tak sayang. Moteng miteranganku goleki ora krasa esuk awan bengi. Lintane mayer nganti yo kang nyayang. Kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Irama seger Mas Anggit. Monggo, pur. Matur nuwun sampun dipun aturaken. Nggih, heeh. Yo pisan kas gugur gunung ya, Mas. Gugur gunung iki semangat gotong royong. Ngapunten Pak Om Bayu saderenge. Nggih. Iki wonten pamundutan saking Bapak Gupo Kasmoro nggih, saking Bapak sinten? Nggih. Mengko tak dum karo gara-gara nggih, Pak. Pak Haji. Karo Gedi. Patek Songo. Nggih. Nggih. Didum wektune kabeh ben kecandak. Monggo yo gugur gunung sik cah diaturke. Oh, gugur. Monggo gugur gunung. Monggo yo. Pinangkani nggih, Bapak. Monggo. Yo. Monggo Pak Narjo, gugur gunung, Pak. Monggo. Kanca
matur nuwun. Mas Bagong. Nun. Iki jane arep tak wisine gandeng sing ngersake gubuk asmara ki bar iki arep kondur gitu. Nggih. Nyuwun didhisikke. Ya wis turuti. Yo diaturke sik yo pisan kas yo. Nggih, gubuk asmara, Pak. Nggih, yo Mas Nanda yo, monggo. Buka kendang. Monggo, ayo. Nggih, matur suwun. Ayo. Terima kasih matur nuwun Mbak Lintang, Mbak Ani, Mas Bagong. Tak tutuke ning Patet Songo, engko tutuke.